ora bakal ngimake sesuai ora ketau mungkin bakal diangkat garwa pramuka nyelopes bae menawi to kula pun ayo lila lan uga ora semangat nanging menawi to kula dipun sisihake kaporo kula iki ayo sampe karang Prabu Sunan pinten sak mangke dipun angkat dados garwa Prameswari Bapak ya garwa Prameswari
Alhamdulillahirabbil alamin. Dina iki acarane sedekah buminan. Iya. Acarane ketopaan Langen Mandawa wonten Desa Grajen nggih.
Pinaringan sehat, Bu. Alhamdulillah saderengipun kula paring assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketok ya ketok Mas Komeng. Ketok apa, Mbak? Kapan sing urune akeh ya ning ngarep iki. Oh, rumah sakit yo ora ngono kok iso. Ya iki teh urung akeh ditekati panasan. Malah mboten urun. Lah kok delok kok ngarep. Yo ora ijep-ijep iki apa delok sampean. Delok wis ngene lho bintang tamune nak teh engko tak delok ning arep dhewe aku tak dintonan. Ndang ya. Mun niki ketok kabeh lho Mas. Ora ketok kene gelange gudi-gudi dipamerno ngene terus ae. Ora Ketok ketok kabeh kene. nak wong wedok-wedok. Apa? Iki akeh lho ono. Apa? Wong Sumberjo sing blok ana pasar. Iya. Kapan delok ketoprak mesti rambute direbonding dincune abang-abang. Iki nak Sumberjo. Iya. Oh terus meneh. Mendine Terus kono kuwi sing sebelah kono. awan kentang. Heeh. Iki nak ndelok ketoprak minyake dipol-polno akehno. Oh bener. Nak kon belajar kene ya ana titikane. Titikane apa, Mas? Ora sandalan. Tak takut kok iso. Ning mau kene kandalan. Normal kan apa anggon-anggone pantes. Pantes kabeh lho kok iso. Iya, iya. Aku nak ning kene semangat pokoke. Apa? Aku mang dititipi salam duwe aku hidup. Biasa apa? Pas sampeyan lo ketemu ya Mas aku pendelok foto. Ya terus. Jenenge Surinah lho. Surinah. Kanggo tinggi aku ora ngerti aku. Surinah iki. Kowe ora ngerti Surinah nak. Oh iki apa? Nak ulas ambil bokone karo idul-idul. Aya. Tapi jaluk foto apa dicuci kok ya? Lah iya kok iso. Tak dongakno kiai mriki Mas. Dongane piye? Muga-muga rezekine lancar aja nang omah. Amin. Mugi-mugi mriki wonten panenan apa mboten? Mboten enten panenan, muga-muga kiai mriki atek kota lah, muga-muga saged tumbas sawah nggih. Amin. Sawah, sawah lho Mas. Ya iya kok kene sawahe ning laut yo, Dik. Lah iya. Ning laut ana minang ana sing ning pasar dodolan iwak. Lah Yo lah iya. sing baku didongakno. Ditungakno piye? Yo didongakno muga-muga segera waras panjang yasa. Ya kene dongakno keluargane dhewe ra tau pinter kok apa dongakno wong kene. Iku piye to? Apa? Sampeyan iki ditanggap, Heeh. diparingi rezeki karo kiai mriki. Iya. Paling ora sampeyan iki ngeki apa ta apa ngono. Nek iya apa sang tutup bawa wis entek karo ngojek. Bukti wae. Dasare omahe Tobianan mak. Lah nggih. Heh, Apa? pikir kanane piye panggung topak tangan Wandawa. Iki ben iso murup. Nah, enak. Dipiakno. Tekono bensin terus dibuang. Iku murup dhewe, Mas. Lho, niki ora malah mangkelno wong. Nek mangkel gene, mangkel wae cengkeh. Lho, ben gak mangkel. Kowe aja angel-angel. Lho, angel ora sak digarap. Ya ya cah. Maksudnya kok ndongakno uluk salam. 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 Ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hati-hati. Ning kene iki para santri yo akeh. Ya aku wis ora kok ora iki kok. Wong ora kok ora sing tak cilik iki kok. Ning Assalamualaikum. kene iki hati-hati tenanan. Jojo Kalau ora main ini Rembang kota. wis ngerti aku asal tak cilik iki kandhani kok iso. Kalau Assalamualaikum. api-api nomor 3 sesuk ditanggap nih. Iya ya ben ditangkap nah Iya. Mulane sing hati-hati. Mergo ning kene iki kan yo Oh, dhewe. Kok kene ape salam iku ngomong ae. Aku tak salam sik wae omongan wong loro. Kok iso. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul enggak? Lho kowe iku lah kok salahnya kok bulet ae ngopo? Lah kok buat iku piye? Kuwi kek tidak tahu nekane pengajian ngene iki lho. Gak gelane kudune nekane pengajian bayai-bayai kan. Lah aku ora tau nekane pengajian kuwi ngomongan iku asu karo ojo kok. Lah iya.
Kesenangan, mbok tambun. Mulane ngene aku dadi nang. Lah iya, nekane pengajian mbayari kae nek ape sambutan ape mukok Dimas, dadine awake Kok mukok gimana? lah sing ngono ku lho. Mukok gimana? Lah iya sing maido kasana, dadine awake dhewe kudu Mukok gimana? Maido wae maido. Main apa Bu? Main yo tak kira main. Maido, Iya yo kalau pasar ora ono ini ben kandel yo. Ngono ku sampe assalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah pripun Bu? Lah terus pripun? Assalamualaikum tok. Assalamualaikum. Wah, Iya. ya aku iki Bu kaji. Ya, wong ku ana wong kaji. Iya, Ya, wong kaji ini beratur sawah. heeh. Jenenge paine digenti. Terus Digenti kaji paine wahyu. mergane Mergawe apa munggah kaji sawahe payu. Dadine kaji wahyu. mergo sak wae payu dadine kaji wahyu. Iya. Terus Coba nek aku membuka kaji ora ajar ora kaul. Jenengku saya Komeng. omeng. Tak ganti Haji Komeng Sokeh. Maksudnya apa? Mergo munggah kaji sokongane wong akeh. Haji Sokeh. Lah iya ini iki tanggapan-tanggapan wong akeh. Ya iya kok iso. Kudu nak karo wong ndi kok. Haji Brajen. Brajen. Brajen kok brajen. Sing memang beda. Dongaku muga-muga sekularas pinangan barokah. Terus Muga-muga rezekine mlimpah ruah. amin. Iso turah-turah ndukung tegal sawah. Nah wis munggah tegal sawah, muga-muga iso munggah Mekah lan Madinah. Amin ya rabbal alamin. Itu sing paling penting. Yo tak dongakno karo warga Brajen, muga-muga sing utange akeh gak lunas kabeh. Balah biantere ngono iki. Amine. Kandhane iki semangat dhewe iso. Lah wong iki ketua nek Bang Mekar. Aja kok ngono. Kok ngomong Bang Mekar sing blokone karo blokone karuan. Lah yo. Terus Eh, bloke suringan sak kumburi. ya. Menawa lagi bar jingkok terus nanyar ngono. Ya iya. Jadi wis tahu perjanjian enggak? Saya berjanji akan membayar setiap minggu. Kalau saya enggak membayar, anggota saya yang membayar. Lho kowe kok apal iki? Lah ini kelima. Masam. Kok kuwi kok cukup iki? Lah wong kene Senin Mekar. Ya, Seneng Mekar. Selasa BRI. Heeh. Rebo Mandiri. Kemis Loh Jinawe. Semua bab mingguan. Ora iku kok setu karo minggu tok. Dadi nganggo belum bayar, nganggo ketoprak duit entek, nganggo ketoprak duit entek. Urip kok nganggo utang ngono lho. Ora masalah. Utang ora apa-apa tapi sithik-sithik ae. Sithik ora krasa. Iso. Nyake kan krasa. Lho. Kok yo kliru ngene iki. Lah iki nak mergawe iki duit langsung bakal bojomu. Yo jelas. Aku nek ngene iki, oke karo bojoku aku tak kowe anake yakin dia aku ya. Wah, kowe apik sampeyan saka ngambek suara. Aku ini kan mergawe makane toprak. Blek kok Pak Bagio tak kowe yakin dia aku. Yakin dia tuh kan lebih swarga. Kalah domong kok. Maksudnya mikir pahala. Oh enggak apa. Lah yakin dia tuh kan Bojoku nanti pangan boy. iku padha ngayangi mbokmu tak kandhani. Lah iya, bojoku ora duwe pangan boy aku yakin piatu. Kok ngawur iku. Ngawur piye? Tapi itu bojomu mbok ayuno nang omah. Heh? Bojomu mbok ayuno. Lah kaya ora bojoku kenalan karo bojoku gisul lho ya. Kok Bojoku gisul. bojomu ki iso Iya. manis tak iki. Lah lah nek kowe kok kene kan gisul masih siji loro. Lah iya. Bojoku gisul 15. Dadi ngomong ya, Papa. Iku merawas. Mas piye gisul lah mrongas. Bisul iku mumi ya siji apa loro lho. Bisul kok 15. Lah iya, Papa kok ana wasaku. Tak jono men. Apa? Tapi duwe bojo merawas. Iya. Iku ndang sugih tak kandhani. Sugih apa? Sugih tenan. Lho, kok iso? Lho iki zamane panenan Iya. usum kombi. Buwe. Lah terus. Lah nek wong-wong ora uman kombi, Heeh. bojone kon matine, Heeh. kon kuwi parine. Lah bojoku kuwi ada selepan ta apa ora iso kuwatuk. Ning kowe lara. Ana apa? Bojoku niki pas apa sasi poso. Heeh. Wayah tarawih geger wong sak masjid. Lah kok iso? Lah, wayah tarawih kan sajadahe diubah urung garing. Iya. Mangkat tarawih ora kudu sajadah. Lah iya. Lah delala bar apa jenenge sujud. Sujud. Lah apa untune nyantol karpet masjid. Oh lah diangkat reok mana raga. Ana wong mangan kuat ngono.
sing nguri. Lah kowe kok iso ngono iki lho. Lah kene. Niku bojomu dak kudune ditukokno behel apa ngono. Wis tak tekokno baler sing ukuran gedhe sak pager ngono ku arek. Malah rongose nemen arek. Malah ngono arek gak kok iso. Ya bener bojomu elek nolak. Lah teh ora elek. Wong wedok zaman saiki medeni wong. Lho kok iso medeni? Wong wedok nek ayu saiki medeni wong khususnya ning daerah kota-kota. Cek, wong wedok nek ayu medeni wong. Kandhani kok. Kok iso? Lho, ana unen-unen. Piye? Lho, ana tahu Heeh. dipangan monggo. Apa? Bojo ayu nyawisi. Hah. Aja ngono, Bu. Nggih napa nggih? Wis ngomong ya wong wedok-wedok dhewe lho, Mas. Lah iso piye? Berarti saiki nek ana tahu Dipangan monggo. terus bojo ayu. Nyawisi tangga. Lah berarti ngene, ana rencek ditaleni. Maksude. Bojo elek ayo dipateni. Ngawur ae. Bojo elek iki yo dirumati. Iya dirumati kok iso. Nyanyi. Ono jenenge iki saka Jawa Timur. Walah. Kandhani. Ya dimaya dim. Nyanyi. DJ. Nyanyi. Ora anangku DJ-nang. Sini ngobengi Nyanyi apa? Lo nyanyi sih. Ya apa? Zaman saiki kudune kita harus membaurkan antarane bawah sama yang atas. Ya. Sarung nyanyi apa? Aku bukan dari ngisor lho. Hah? Ngisor rambut kandani belas Aku gimana? kan ora tau awore kok iso. Wis kok kater muni. Yo, neng. Tas marase. Atau tangan dulu ya. Kira-kira cangkem original lele. Tenang deh, Mak. Pediot to ndak kok iso. Das. Nyanyi nggih. Sing belakang nyanyi nggih. Santri pokok Mas, santri pokok. Nyanyi mesti apa lagu? Gendok deno. Asik. Lawan. Ayahku rasa isik sarewangi. Assalamualaikum. Lagunya piye? Tak kira sing sikat iki dadi tok. Ya sabar. Iki kono yo. Oh iso. Nyanyi. Nyanyi sing apik Iya, apa? ono lagune. Apa? Aku iki tukang tambal ban. Lagu Uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Lagi tambah banyak kan. Kita cari Sabro, dia mas suara ini aku tuh suaraku elek nih aku kudu nyanyi. Aku Sabro mas. Andanya aku suaraku elek nih aku kudu nyanyi loh mas. Aku iki. Aku iki cuma dagelan uripe ning panggung hiburan golek duit karo saweran mugi-mugi warga kene seger warasan mak cedor Bang Makar teko wis iki mesti bayare akeh mak cedor bange teko neh ya apa Lah nak pange akeh to kuwi. ya mungkin mak cedor lho masan Bang Makar nek nageh duwe lawangan mbok tutup lho masa ora cedor lawan tak koyo buku ke lho
Anggane wong kene pengalaman dah. Sampai